cita-cita yang tertuang dalam doa yang disebut dengan doa sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana atina wa fil akhirati wa qina azabannar. Rabbana fid dunya wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sekali lagi, Rabbana wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin Allahumma. Ya Allah, karuniakanlah kepada kami kebaikan di dunia. Ya Allah, karuniakanlah kepada kami kebaikan di akhirat, dan selamatkanlah kami dari siksa neraka. Ini banyak pelajaran yang bisa kita ambil dari doa ini. Pertama, kalau berdoa memohon kepada Allah itu minta kebaikan. Jangan minta apa yang kita inginkan, tapi minta kebaikan. Dikasih apapun sama Allah jadinya kebaikan. Engko dikei apa wae dadine apik karena yang kita minta kebaikan. Tapi kalau kita minta apa yang kita inginkan, mungkin dikasih sama Allah tapi belum tentu jadi kebaikan. Understand? Sampeyan lek ndonga njaluk nang Gusti Allah iku aja njaluk apa sing sampean kepingini, tapi njaluk kesaenan. Engko sampean dikei apa ae ambek Gusti Allah dadine kesaenan. Tapi lek sampean njaluk apa sing sampean kepingini, mungkin dikei ambek Gusti Allah, tapi dadine gak apik. Ayo. Ya Allah, paham tak gak ini? Maka yakinlah bahwa Allah memberikan yang terbaik buat sampean. Ketika sampean berdoa kepada Allah ternyata kok boten diparingi, boten dituruti, sesungguhnya bukan tidak diijabah sama Allah, bukan berarti nggak diparingi, bukan berarti nggak dituruti ambek Gusti Allah. Mungkin sampean dikasih sama Allah, tapi dalam bentuk lain yang merupakan kebaikan buat sampean. Gak dikei podo karo sing sampean jaluk. Soale nek dikei podo karo sing sampean kepingini, iso-iso gak dadi kebaikan. Paham? Wis ngene ae. Rata-rata sampean ini lek ndonga lak njaluk rezeki akeh, njaluk dadi wong sugih ngene apa mboten? Ketara wajahmu ngempet. Aku durung tahu krungu kok ana wong ndonga, ya Allah, kula nyuwun rezeki sekedhik mawon. Ya Allah, kula nyuwun rezeki titik ae gak ana. Lek njaluk ya Allah, kula nyuwun rezeki sing luas, sing jembar, sing kathah, sing halal, sing barokah. Lah ngono sih. Nek diringkes, ya Allah, sugih ya Allah, sugih ya Allah. Tapi sampean kok gak sugih-sugih, melaratmu kok awet. Karena menurut Allah sampean iki umpama digawe sugih gak apik. Yang terbaik bagi sampean ya melarat-melarat ngono iku. Sampean ki umpama sugih bahaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong sampean gorong sugih gayahe ngono. Dah niya umpama sampean sugih tambah kaya apa? Ngono lho, Bu. Bu. Mungkin sampean ndonga, ya Allah, kula nyuwun mobil, ya Allah, kula nyuwun mobil, ya Allah. Tapi sampean gak dikei ambek Gusti Allah, gak dikei mobil.
dikei sepeda ontel. Soalnya lek sampean dikei mobil malah bahaya dadine elek. Duwene sepeda ontel sregep pengajian, sregep sholawatan, sregep sholat jamaah. Bareng duwe mobil malah gak tahu sholat jamaah, gak tahu budal pengajian, gak tahu sholawatan, ngemol terus. Ngono lho Bu. Makanya aslinya sampean ku disayang ambek Gusti Allah. Bukan berarti Allah nggak sayang sampean. Padha karo sampean duwe anak sing kelas 3 SD, njaluk nukokno sepeda motor. Sampean duitnya tetep akeh. Sampean turutin apa mboten? Berarti sampean nggak sayang anak. Justru karena sayang anak makanya gak dituruti. Soalnya anak sampean sik kelas 3 SD, lek sampean turuti sampean tukono sepeda motor sama dengan mencelakakan anak sampean. Tumpaki terus gak sampai 2 minggu mati anak sampean. Karena yang terbaik bagi anak sampean yang kelas 3 SD, ojo ditukono sepeda motor. Sampean turuti tapi duduk sepeda motor, sepeda pancal. Soalnya bagi anak kelas 3 SD yang terbaik adalah sepeda pancal. Mulane sampean-sampean ki sik merek sepeda pancal. Gak oleh cilik ati. Ada orang yang kelihatannya di dunia ditampilkan sengsara menderita, padahal sesungguhnya akan dibahagiakan sama Allah. Ada orang yang di dunia ini dia ditampilkan sepertinya mulia, bahagia, padahal sesungguhnya dia akan disengsarakan oleh Allah. Ono wong nang donya iku ketoke melarat, sembarange kekurangan, padahal iku kate dilebokno swarga ambek Gusti Allah. Ono wong nduk donya ku tampilane kaya enak sugih, padahal iku kate dilebokno neraka ambek Gusti Allah. Tak kei contoh, ngene ae wis. Ana wong tampilane kaya sugih enak padahal itu akan disengsarakan sama Allah. Ana Bu wong ditumpakno mobil regane larang mewah gawaya, duwe supir pribadi, kayak supir profesional canggih, terus dikawal ketat kaya mulya padahal iku kate dilebokno penjara. Koruptor iku lah ditumpakno mobil apik, supire profesional, pengawalannya ketat, koyok mulya, padahal kate dilebokno penjara. Ana wong nang donya tampilane juga sugih, omahe sak pirang-pirang, pabrike sak pirang-pirang, mobile sak pirang-pirang, tanahe sak pirang-pirang, duwite sak pirang-pirang, padahal iku kate dilebokno neraka ambek Gusti Allah. Lho kok digawe ngono? Cek tambah nemen, cek tambah dadi nakale. Dadi meneh Allah lek ngibeng iku cek lega. Mulane sampean nek ana tangga sugih, wonge gak tau salat jamaah, gak tau ngaji, gak perlu meri, gak perlu iri liwat melengos, paling neraka. Ya setidaknya terhiburlah dirimu. Halo. Ana wong tampilane kaya digawe sora, ditumpakno becak udan-udan dikerubungi plastik iki. Gek becake wis tayangan kriat, kate dijak nang hotel bintang 5, jak nang restoran mewah. Tampilannya nang donya melarat kaya sampean ngono lho, metungkruk kaya ngono ku. Duweh wong melarat-melarati kaya sora, mikir kreditan ae kok sampean. Padahal iki sampean kate dilebokno swarga ambek Gusti Allah. Seweneng sing melarat. Hidup melarat. Makanya pertama iku ndonga nang Allah iku aja njaluk apa sing sampean kepingini, njaluk kesaenan. Yang kedua, lek ndonga niku ringkes, teges, mentes, aja dawa-dawa. Ana wong ngimami donga nang dawa. Biasane gak patek mandi. Lapo? Sing amin jelas gak ikhlas. Ngatonge keselen. Yo porek sak buku diwaca kabeh. Allahumma tok ilo 2 jam. Iku sik gorong robanae. Cek Allahumma 2 jam, robanae 2 jam. Roban. Lho sing amin kaitane ya ikhlas. Amin. Amin ya Allah. Bareng wis kesuwen keselen. Amin. Amin.
Gak mandi. Ndonga nang kedawan nyake gak mandine. Soalnya apa? Ya kecuali lek ndonga dhewe sampean. Lek ndonga jamaah, aja dawa-dawa. Sing ngamin iki lho keselen, rumasane gak keselen ta. Makanya ceramah ini yo gak oleh suwe-suwe. Halo? Ringkes, teges, mentes, kaya donga sapu jagat niku wau lho. Ya Allah, kula nyuwun kesaenan ten donya. Apa iku? Napa mawon urusan donya kula nyuwun sing sae-sae. Apa ae urusan donya njaluk sing apik-apik. Wis katut kabeh. Wa fil akhirati hasanah. Ten akhirat nggih kula nyuwun sing sae-sae. Apa iku? Wis pokoke sedaya urusan akhirat kula nyuwun sing sae-sae. Wa qina adzabannar. Kula nyuwun selamat tekan neraka. Berarti kan swarga. Wek. Tapi yo gak usah kayak wek ngono. Engko padha Rabbana atina fid dunya hasanah, donya sae sedaya. Wa fil akhirati hasanah, akhirat sae sedaya. Wa qina adzabannar. Selamat tekan neraka. Wek. Duh, Kanjeng Nabi lek ngulangi donga lak ngono. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, aku minta kepadamu semua apa yang diminta oleh Nabi Muhammad kepadamu. Ya Allah Gusti, kula nyuwun dhateng panjenengan napa mawon sing disuwun Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi nyuwun napa? Aku yang njaluk. Berarti kan katut kabeh wisan. Apa saja yang diminta oleh Nabi Muhammad, kula nggih njaluk niku. Njaluk apa? Pokoke sing dijaluk Kanjeng Nabi aku yang njaluk. Katut kabeh. Niki doa politik lho iki. Ora usah mbok rumpinci jelimet. Gusti Allah mbok dikte iki. Wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu 'abduka wa nabiyyuka habibuka sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Aku mohon perlindungan kepadamu dari semua apa yang Nabi Muhammad memohon perlindungan kepadamu. Aku mohon perlindungan kepadamu. Nek Kanjeng Nabi nyuwun perlindungan, kula nggih. Katut kabeh to misal. Tapi ya aja terlalu singkat sampai gak kena difahami. Ndonga nang sewingkat tangane ngantong. Ya Allah, Engkau tahu yang ku mau. Amin. Iku gak ndonga iku kandha-kandha. Ndonga iku njaluk. Wong ndonga kok ya Allah, Kau tahu yang ku mau. Amin. Kaya sponsore Sprite. Halo? Ya sebutno. Cuma aja terlalu detail, Gusti Allah didikte. Arek-arek sing sik jomblo-jomblo, arek lanang-lanang ndonga pengen bojo. Ya Allah, kula nyuwun bojo ya Allah. Sing wedok nggih. Yang cantik, yang kuning, tingginya 175 ya Allah. Ukuran BH-nya nomor 50 ya Allah. Ndonga kok didikte. Halo? Juga jangan menuntut Allah. Ndonga kok nuntut. Ya Allah, aku jadi manusia bukankah makhlukmu? Engkau yang berjanji akan menanggung semua rezekiku. Aku ini manusia makhlukmu ya Allah. Bukankah engkau yang menciptakan aku? Dan engkau telah berjanji akan mencukupi semua kebutuhanku. Lalu sekarang aku kok kekurangan. Mana janjimu itu ya Allah? Jadi tapuk malaikat lambemu. Paham napa mboten niki jenenge adab, etika dalam berdoa. Arek-arek nom yang ngono sing apik, ndonga nang ngatur Gusti Allah. Gusti Allah mbok atur, ya Allah, aku cinta banget sama dia ya Allah. Jadikan dia jodohku ya Allah. Aku nggak bisa hidup tanpa dia ya Allah. Kalau memang dia jodohku, dekatkan ya Allah. Kalau dia bukan jodohku, jodohin dong. Gusti Allah mbok atur. Paham nggih? Paham nggih? Nah, nilai kedua. Rungokno to sayang. Jadi kalau minta itu jangan hanya urusan dunia saja. Sing sempurna yo donya yo akhirat. Makanya asbabun nuzule ayat iki lek sampean gelem neliti, alah lek potong ngamus gak kira. Kok sampai buka asbabun nuzul barang wis roe pokoke angger lombok murah. Mulane ngapunten nggih para kiai, para habaib sing ning dhuwur, sing alim-alim, yang saya sampaikan ini bukan konsumsi panjenengan. Saya nggak banyak mengeluarkan dalil karena ini ngajinya masyarakat umum. Jadi wis pokoke tak tuki matenge ngono ae.
Oleh aku kakean boleh jaene gulen nabi sing kono iku malah plonga-plongo. Oh tak asbabun nuzule ngene ya mek doeh. Makanya ngapunten nggih sing ten ngene panggung, ngapunten sekali lagi yang saya sampaikan ini bukan konsumsi panjenengan. Jenengan kan mek karo ngenteni iki lho berkatane wis diunggahno. Ini kowe yang ngaji usung-usung panganan. Mbuh. Kula mangkane kula maju terus kula ngomongi sing niki-niki. Jadi sekali lagi ngapunten priagung-priagung yang di atas panggung kalau yang saya sampaikan bukan konsumsi panjenengan. Saya itu ngajinya biasa cetek-cetek karo soalnya sing tak adepi wong yo on ngene iki padha karo aku. Lho ngaji ngapunten soalnya aku kon jero-jero yo gak iso ku yo mek ngene iki. Ngono lho, makane lek ana sing komen Anwar Zahid gak iso ngaji. Bener anjen. Anjen aku gak iso ngaji padha karo sampean. Lho kok ceramah tutuk ndi-ndi? Salah sing ngundang. Berarti aku meneh ndo akhirat ate dituntut karo malaikat misalnya ngawur kok Anwar Zahid ngaji sembarangan ngawur keteranganmu keliru kabeh. Aku jawab sing ngawur panitia wek. Ya Allah. Tapi ya sak gagake kula tahu urip nang pondok niku nggih mboten sedelo. 17 tahun kula urip nang pondok. Tapi ya gak patek ngaji. Makanya dadine ya ngene iki, ndak apa ora karu-karuan. Padha ambek sampean niku. Ya tampilane tok, asline ya padha oone ambek sampean. Makanya kula lek ngaji ya wis dasar-dasar apa problem-problem sosial. Jadi masalah-masalah sosial kemasyarakatan yang kelihatannya sepele tapi sesungguhnya itu masalah besar. Itu yang sering saya ungkap. Wis ngono-ngono ae. Lah nek sing urusan hukum ayat-ayat muhakkamat urusane kiai sing alim-alim. Aku ket mulai awal kan wis ngomong, targetku iku nyenengno. Ya apa wong-wong sing kupinge iku alergi krungu ngaji, benci dengan pengajian, ya apa carane cek seneng ngaji. Lah, forume melalui ngene iki. Lah potongan kaya sampean diduki kitab Qaulul Musannif wa Syarih rahimahumullah wa nafa'ana Allahu bi 'ulumihima wa hasyurana fi zumratihima. Buyar. Nggih napa mboten? Oh, malah gak gelem ngaji engko. Yo ngene iki carane kudu ana sing model ngene iki. Lah sing buka kitab wajib ana berdasarkan Quran, hadis wajib ana. Tapi sing model kaya ngene-ngene iki yo kudu ana. Ngono lho. Lah nek gak ana ngaji model kaya ngene iki, ya malah engko dangdutan rame maneh. Wong iki saiki wis apik, dangdutane digeser selawatan ambek pengajian. Betul? Wis apik wisan ngene iki. Lah terus ngene iki terus gak diolehi. Ngopo ngaji ngawur ngene. Sing dijak ngaji kula sapa? Ngono lho. Wong kaya model ngene. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sekali lagi ngapunten para kiai. Ngapunten sing kula sampekno niku aku pancene ngajak ngaji karo sing model ngono-ngono iku salahin jenengan teko. Saiki mulih gak apa-apa jenengan. Wong jenengan yo gak melok nyumbang. Dan rame urun piro coba. Mulih gak apa-apa. Wis mari tugase sampean wis mari. Aman. Ya ngapunten Habib, ngapunten Kiai, ngapunten aku mek menghibur wong sing melarat-melarat ngene iki lho. Lha terus ngono ku kapan senenge lek gak wayah ngene iki wong bendina wis ngenes mikir utang. Ngene iki kan setidaknya lali utange. Tutuk omah engko ya ngitung usuk maneh. Ya Allah. Duh, iki kan biyen ceritane ngene sih, sebab turune ayat iki lho. Akeh wong sing haji, akeh wong sing umrah, nduk kono iku nduk Mekah. Iku lek ndonga sing dijaluk cuma urusan donya tok. Mulane terus sampe Gusti Allah diluruskan. Aja ngono. Lek ndonga ya aja mek njaluk urusan donya tok. Sing komplit, sempurna donya akhirat. Iki gak cuma biyen tok sampai tekan saiki. Wong-wong sing budal umroh bareng ngono iku rata-rata nduk kono lek ndonga ku urusan akhirat karo donya akehan ndi kira-kira.
Iya, akeh kok. Mergo kate pencalonan, nyalon legislatif tak nyalon kepala daerah, budal umroh cek menang. Wonten napa mboten? Akeh. Engko lek wis kepilih dadi menang ya gak tau umroh meneh misal. Loh. Saya itu lho krungu dhewe. Kula niki lan nembe dugi saking umroh ngapunten nggih mboten diajarani sombong gak karepmu. Tahadusan bin nikmah. Kula niku pokoknya setahun paling mboten umroh 2 kali. Soalnya ngeten Bu. Umroh. Ini duwe apian juga fakir miskin, arek-arek yatim. Lho kula keluargaku sing miskin tangga-tangga ya wis tak bantu. Arek-arek yatim aku duwe, santri yatim 700, arek yatim ndongonku. Aku sing duwe tak ge apa lek gak tak umroh. Lho ngono lho. Engko yo ambek ngejak keluarga, ngejak sapa ngono. Maksude ngono. Terus aku ku rumangsa dosaku ku ngentok. Kalau cara dikopiok untuk Indonesia gak cukup. Ngopi ae kudu nduk kono. Saking ngentoke sampean kan gak patek akeh dosae. Paling ya wis nggo salat jamaah, nggo ngaji ngene iku serontok kabeh dosae sampean. Lek aku saking ngentoke Bu, lek gak dikopiok nduk kono ki rasane gak iso resik. Ngono lho Bu. Mulane ngapunten. Lho kula niku krungu dhewe kok. Tawaf ngubengi Ka'bah pas dhuwure multazam. Multazam itu antara Hajar Aswad dengan pintu Ka'bah. Muga-muga sampean nisok rono. Rono nanti. Hah? Lah tanganku rono kok mbok amini. Tanganku merono kok mbok amini. Lha iku sapa water ngomong, "Ya Allah, duit, ya Allah, duit." Wong di Pasuruan. Sapa lek gak wong Jawa iku coba? Ya Allah, coba ngapunten. Wis saiki sampean sing wis tahu haji, wis tahu umroh, iling-ilingen. Sampeyan ndek kono, di samping dibimbing karo mutawi, lek ndonga dhewe. Iku akeh-akeh sing sampean jaluk iku urusan akhirat atau urusan donya. Lho yo ngaku. Wis sing gurung tahu umroh, apa maneh haji, umrohe gurung tahu. Biasane ana keluargae ta tanggoe sing kate berangkat, sampean nak nitip donga sih biasae. Ya iku gabutmu ngono iku. Ya Allah Mbak, sampean kate budal umroh ndok kono iku donga mati. Aku titip Mbak ya sampean dongakno. Ngono ku sing sampean titipno donga urusan akhirat ta urusan donya? Ya donya sing akeh. Sampean dongakno Mbak ya iki aku adol tanah iki jeneng payu. Anakku sampean dongakno cek nang lulus terus oleh penggawean ya Mbak ya. Iki anakku daftar PNS. Sampean dongakno muga-muga klebu soalnya ndok kono iku mandi. Sing akeh lak ngono urusan donya. Nggih napa mboten? Ya wis ngono enak ngaku ae cepet. Aku gurung tahu krungu kok ana wong gone tutur wong desa Kawis Rejo iki lho, ana tanggae kate berangkat umroh terus Mbak, sampean kate berangkat umroh ndok kono donga lak mandi sing Mbak, aku titip sampean dongakno muga-muga penyakitku waras. Penyakitku lho Mbak, penyakit lek ana tangga sing oleh nikmat atiku kok lara, aku senengane iri gek lambeku lecek, tukang ngrasani ngene iki sampean dongakno muga-muga waras. Gak ana sing donga ngono iku gak ana. Gak ana. Ya muga-muga sampean dongakno muga-muga tokoku laris, sampean dongakno muga-muga utangku lunas. Mesti urusan donya. Nggih napa mboten? Mulane dilurusno ambek Gusti Allah. Aja fid dunya hasanah tok. Wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Ada manusia-manusia, sebagian manusia dan sebagian banyak itu kalau berdoa meminta kepada Allah itu hanya kebaikan dunia, dikasih dunianya, tapi wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Di akhirat dia sama sekali tidak mendapatkan bagian apa-apa. Rugi. Oh no, mulane wong kene iki guru ngerti ya, saiki hitungane per menit. Terus doa ini juga pelajaran bahwa masa depan kita itu ada dua. Ada masa depan fid dunya, ada masa depan fil akhirah. Ada masa depan duniawi, ada masa depan ukhrawi. Saya sebenarnya capek saya berdiri, tapi karena saya menghargai jenengan yang berdiri dari tadi, ono sing ambek ngongkek gegere. Oke tak kuat-kuat no. Aku gak kene tok ngadeg, ket mau aku yang ngadeg lho kono. Kalau ndak percaya tanya sama yang jemput saya. Saya di sana tadi malah di sana lapangannya banjir. Isih udan. Makanya jenengan niku ditepakno ambek Gusti Allah jam terakhir udane wis mari. Disyukuri alhamdulillah. Aku sih nduk gone kono mau, ndi to mau desa mau. Ayo ya kono mau.
tepak udan-udan bunga ambek ngadeg kang. Kuwesel. Adi ngarep iku arek-arek nom iku wis gak karu-karuan. Sarung, sarung, sarung. Yo ngaji dhisik, aku diundang mrene iku dikongkon ngaji, gak dikongkon dodol sarung. Ngene iki engko sing gak ngerti yo salah paham. Makane nduk medsos iku kadang nang TikTok, nang gone IG ngono ku terus ana sing komen, "Oh saiki lek ngaji ngono iku pengajian ta dodol sarung." Ya karena dia ngelihatnya hanya cuplikan video itu sing lewat nggone berandane dene nduk TikTok, kan selalu FYP. Ya ketepaan itu pas video yang saya interaksi dengan anak-anak, saya bagi-bagi sarung, saya ngasih semangat motivasi ke anak-anak. Tepak iku dia nggak nonton video fullnya, maka biasakan nonton video lengkap. Jadi kalau ada apa-apa di medsos lewat sebentar cuplikan potongan video, jangan langsung ditelan mentah-mentah. Ditelan mentah-mentah langsung dipahami ngene-ngene. Diteliti dulu tabayun, diteliti dulu. Kalau perlu tonton dan dengar video lengkapnya baru komen. Ngono lho. Lho saiki kan senengane dipotong nuwun sewu. Ono pengajian 1 jam setengah, taruhlah 90 menit. Sing 80 menit ku apik, sing 10 menit elek. Lho iku sing ditampilno iki sing 10 menit sing elek iku. Wong saiki wong ceramah iku digeleki keplesete. Digeleki kelirune, engko terus di-up, diposting nang ngene medsos, gak trimo digoreng, diliwet sampai lembut, dibubur lho dibubur. Lane saiki ngomong iku tuh, hati-hati. Wong ngene iki diinteni keseleone. Ana sing ngancam kok, ini sudah, tunggu Anwar Zahid. Ana sing ngono modele. Ya Allah, lha wong kok digeleki eleke, ya ketok eleke. Mergo sapa sing gak duwe elek? Ayo sapa? Lek sing digeleki eleke sing metu ya eleke. Lek sing digeleki apike sing metu. Coba sampean pikir, geleki eleke wong lho manfaate apa? Bahas eleke wong iku malah nular nggo ngene sampean. Engko eleke wong iku ndelesep ning atine sampean, tukul dadi tanduran elek, akhirnya sampean dadi wong elek. Tapi lek sampean bahas apike wong ndelesep nduk atine sampean, tukul dadi tanduran apik, akhirnya sampean dadi wong apik. Apa bahas eleke wong? Gawe apa? Angen-angen eleke dhewe untuk diperbaiki. Bahas apike wong untuk dicontoh dan diteladani. Oke? Yes. Astagfirullahaladzim. Ya wes, ada masa depan di dunia, ada masa depan di akhirat. Saiki sampean lek tak jak mikir, ayo mikir masa depan. Ngono ku sing sampean pikir masa depan akhirat ta masa depan donya. Sampean iku mempersiapkan masa depan anak sampean. Iku sing dimaksud masa depan sesudah mati ta masa depan sebelum mati. Sing jawab masa depan akhirat tuh gak patek percaya aku. Rata-rata sing dipikir ya masa depan donya. Rata-rata. Lho lek gak ngono. Kula sampean gak disendir sampai Gusti Allah. Bal tuksirunal hayatad dunya. Rata-rata menungso ki luwih penting nang donya, luwih milih donya tinimbang akhirat. Padha gak ngerti lek wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat itu jauh lebih baik, akhirat itu lebih langgeng, lebih kekal, lebih abadi. Tapi rata-rata menungso luweh milih donya. Ayo lek gak percaya saiki dibuktekno. Donya iku simbole bayaran, akhirat iku simbole ganjaran. Dikongkon milih salah siji, sampean luweh milih ganjaran ta milih bayaran? Pokoknya lek gak jujur aku gak seneng. Ono undangan loro, waktune bareng, gak oleh ditekani karo-karone. Kudu ditekani salah siji. Satu undangan dalam rangka mendapatkan ganjaran. Yang ngundang langsung Allah. Hayya 'alas shalah.
yang mau datang oleh ganjaran 17 derajat. Nah, satu undangan untuk mendapatkan bayaran. Sing ngundang Pak Lurah, sing teko Pak Lurah tepak nyalek, sing teko oleh duit 1 jutaan. Ayo sampean milih 17 derajat tak 1 juta? Alah kok 1 juta wong 50.000 mbok parani. Padahal syaratnya kudu nyoblos wonge. Lho malah 20.000. Nemen. Halo? Mosok pilihan lurah oleh mek 20.000? Ngono yang modalnya sampai saiki gorong balik sih an. Makanya lurahmu gak iso lemu. Halo? Ayo talah. Ngaku gak ngaku kalau sampean ning ngono iku. Bu. Ya Allah gak dirungokno kok. Sampean misalnya duwe toko laris, sing tuku sampai antri-antri. Asik-asike ngedoli suweneng laris. Badine akeh kok. Ono adzan asar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ayo ngono ku sampean pilih masjid tak pilih toko. Pilih ganjaran tak pilih duit. Ya. Iya. Lha iku lak bukti to. Lek luweh milih donya tinimbang akhirat. Saiki umpama ya, sampean duwe anak wedok payu anak sampean wis gak padha ambek ibuke blas, ibuke jembure sok. Anake wedok payu terus dilamar arek lanang loro. Sijine areke pinter ngelek ganjaran, sijine areke pinter ngelek bayaran. Sijine areke santri, apal Quran, akhlake apik, ganjarane akeh tapi melarat. Sijine areke pinter ngelek bayaran, kerja di perusahaan bonafit, gajinya besar, tunjangannya besar, sogeh tapi gak sholat. Sing sampean pilih dadi mantu sing melarat ta sing sogeh? Sing melarat. Pancene mental melarat. Gak patek ngandel. Nduk nggone Kawis Rejo, nduk nggone Rejoso, ukurane wong sukses iku sing akeh ganjarane ta sing akeh bayarane. Wong Rejoso iki dianggap sukses iku sing akeh ibadahe tak akeh duwike. Lah ya pokoknya lah urusan donya sih. Masya Allah. Ngene ae wis. Ibu bapak, sampean misalnya duwe rencana kate bangun omah. Omah yang layak huni, omah sing apik. Ngono ku sing sampean rencanakno. Omah sing sampean kate nggoni selawase, omah sing apa no? Kate sampean nggoni selawase, tak omah sing kate sampean tinggal selawase. Ya Allah gak paham nih. Insyaallah. Sampean lek kate bangun omah, duwe rencana bangun omah. Ngono ku sing sampean pikir sampean rencanakno omah swarga ta omah donya? Pret lek omah swarga. Gak percaya, pret. Ya omah donya. Padahal omah donya iku omah sing kate ditinggal selawase. Lek wis ditinggal kan manfaate balas. Gak iso nulung sampean. Ya gak ono sing digawa, cendela sitoke gak katut. Ya mbose lek cara Kawis Rejo kene ana wong kate mati, no emak menelek mati, lemari iku katut eno ya nok ya. Ambek kulkas iku no soalé emak gak iso lek gak ngombe banyu adem. Iku omah kate ditinggal salawase, lek wis ditinggal gak ono gunane, gak ono manfaate, gak iso nulung. Ngono lek biayai sampai atusan juta bahkan kadang miliaran. Sementara rumah di surga yang akan ditempati ditinggali selama-lamanya, anggaranmu piro coba?
Ayo misalnya ngene iki ana kotak amal biasae ngapunten-ngapunten gawe masjid, gawe pesantren, iku gawe bangun omah nduk swarga. Sampe nyemplungi pira? 2000 budalo nang toko bangunan. Belanjakno gawe omah, kira-kira oleh apa 2000? Oleh paku siji nggo nyubles bokongmu. Astagfirullahaladzim. Pokoknya dalam hal ini kita itu gak waras. Kowe tak ngaku gak waras. Lek wong waras sing dibandani akeh itu yang akan ditinggali selamanya, yang menjadi miliknya selamanya. Jelas-jelas jadi miliknya, dibiayai akeh gak masalah. Karena jadi milik selamanya. Salawase. Lah sing kate ditinggal, lah lapo dibandani ngoyo-ngoyo dibandani akeh-akeh. Wong kate ditinggal, iku lek wong waras. Lah kawis rejo kan isine akeh wong sing gak waras. Loh, tonton dong guyune lak persis wong gak waras. Halo? Halo? Coba talah dipikir, mestine sing dibandani akeh dibiayai akeh, sing dadi weke salawase, miliknya selamanya. Pantas kalau dibiayai banyak. Lah yang mau ditinggalkan, lah ngapain dibiayai mahal-mahal? Wong kate ditinggal. Lah kita kan enggak. Omah dunyo iki kate ditinggal selawase wis gak ono manfaate belas, direwangi utang-utang, kadang gadekno sertifikat kepengin duwe omah apik ngono lho wong duwe iku lho wonge iku bangun omah gurung dadi utange akeh iku lho wonge kudung coklat iku lho. Lha sing kate dinggoni selawase kok cuma 2000 5000. Masya Allah. Paham tak gak dijak ngomong ini? Ya Allah, Bu, ono meneng satu ayat yang sangat menohok kita. Itu pukulan bagi kita. Sama napal kabeh ayate. Nonggone surat Ad-Duha. Itu anak walal akhiratu khairul laka minal. Dan iya ya Bu, sama ini gak ngerasakno sikilku wis ngeter ngene asline. Mangkane ngapunten nggih Pak Lurah, para kiai, habaib, saya mohon maaf saya sambil mlaku-mlaku ngapunten soalnya lek meneng tok nek keju ngene. Ini kita ge mlaku-mlaku ngene cek gerak. Aku ya pengen sehat. Ngono, aku yang mau geblak ndok kene. Sampeyan gak tau weruh ta ana berita kiai pas ceramah moro-moro ngelolos mati. Aku yo aja sik. Yo BM meneh koyo ngono tapi aja saiki sik. Yo jarno sing nang mburiku sik iki lho. Gantian. Makanya aku ngadeg ya sekali-kali dhisik. Dan sungguh akhirat itu jauh lebih baik bagimu daripada dunia. Nah, implementasinya alas ngene iki gak kira ngerti wis. Prakteke ae wis saiki. Lek azan subuh iku ana kalimat khusus, as-shalatu khairum minan naum. Iki digathukno karo walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat bagimu lebih baik daripada dunia. Kalau as-shalatu khairum minan naum, salat itu lebih baik daripada tidur. Salat simbol akhirat, tidur simbol dunia. Paham? Sampai kene paham? Lek gawe perbandingan iki lho. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Bagimu akhirat lebih baik daripada dunia. As-shalatu khairum minan naum. Salat lebih baik daripada tidur. Salat simbol akhirat, tidur simbol dunia. Makanya lek as-shalatu khairum minan naum itu sing tukang-tukang azan iku tatanane nek azan as-shalat diwaca dawa, naume pendek-pendek ae. Jadi salate luwih dawa timbang turu. Salate luwih suwe timbang turune. Makanya lak ngono sing bener. As-shalat
khairum minan naum. Gak enak ya gak laris lambemu. Sing garakno laris ki mergo enak iku. Lho, sakjane ana iso luwih enak maneh. Cuma aku ya sungkan karo iki lho. Engko dene lah gak payu lah. Wong iku wilayahe dekne. Iku lek cara diartekno lak ngene sih. Salat iku luwih apik timbang turu. Dadi salate sing dawa turune ndek. Salate suwe turune dilu. Lah wong-wong diwalik wong Kawis Rejo iku masjid lek subuh rungokno lek adzan salat ndek naume kedawan. Salat kan sing adzan iki mabuk kuburan. As-salatu khairum minan naum. Lha iku lek diartekno lak ngene sih. Salat iku luwih apik timbang turu. Ajak-ajak turu ya cok kaget mulane sing krungu padha kelon maneh. Lah terus sing adzan iku gelekno tukang-tukang adzan muadzin arek-arek enom ngono iku lho sing suarane enak. Wong zaman Kanjeng Nabi sing ditugasi adzan Abdullah bin Ummi Maktum sama Bilal bin Rabah. Iku mergo suarane enak. Manggil undang-undang manggil sholat jamaah dikongkon gelek sing suarane enak. Wong suarane elek kok adzan iku hukume makruh. Cara fikih ngono, lha apa makruh? Ngrusak kuping. Sampai ganggu lingkungan. Lho iya. Arek-arek enom lho sing tukang adzan nek perlu dimulai teko tarhib. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Assalatu wassalamu alaik. Kayak masjid Rejoso, masjid Kawis Rejo lek tarhim lak enak ngoten nggih. Ya percaya wong radio. Ya nasiral huda. Radio bareng adzan Allahu Akbar Allahu Akbar kaya sapi bengah. Cak Ali sing adzan. Mari ngono Cak Aline pujian subhanallah Allahil ngatib. Ya aja ngilokno Cak Ali wancane sing sregep Cak Ali. Lah sing liyane ngono coba kamit sing syukur bareng yo nandi manan bareng iku akil mazan. Sing sak nom-nom iku lho. Udin Cak Ali ya sing dipeloro. Ayo coba, harusnya as-sholatu khairum minan no. Tapi ada enggak yang prinsipnya dibalik an-naumu khairum minas sholat? Tidur lebih baik daripada sholat. Bukti lek krungu adzan subuh wong Kawis Rejo akeh andi sing berangkat jamaah subuh ndok masjid karo sing turu. Berarti masjid Kawis Rejo lek subuh iko akeh andi wonge ambek cagake. Meneh sing mlebu swarga cagake. Kenapa jamaah sholat subuh di masjid Kawis Rejo kok sepi? Sebab Pak Lurah jarang jamaah subuh di masjid. Ayo lah gak terima modun Pak Lurah. Ayo coba kok misalnya Pak Lurah itu berangkatin, ya Allah rek, Pak Lurah lu jamaah terus di masjid, masa awak dhewe gak jamaah, sungkan rek. Yang Pak Lurah nduk masjid ya Jumatan tok.
Leres Pak Lurah nggih. Lho, Pak Lurah gak terus nduk masjid terus ngono tugase Pak Lurah nduk bali desa. Pak Lurah nang masjid terus gak tau nang bali desa, dosa Pak Lurah. Wong ibadah Pak Lurah ki setempel sampai tanda tangan. Lho saiki nek lurah bendina kon salat jamaah 5 waktu terus tahajud iktikaf ae. Ana wong butuh ngurusi surat tanah misale, aku sik wiridan wer sulastri wer sumiati wer. Iki lurah to malah ngapalno rondo. Ngapal. Lha Pak Lurah ku ibadah ya nang balai desa, tapi ya karo nyontoni masyarakat sekali-kali ten kene masjid ngono Pak Lurah. Masuk. Insyaallah engko lek nyalon maneh wis enteng Pak Lurah. Jenengan pinten periode? Oh, baru 1 toh. Insyaallah nanti periode kedua, ketiga tambah enteng insyaallah Pak Lurah. Enteng. Lah ya opo sih wong-wong maju gak oleh wis ngono. Anjene kula sampean niku kadang-kadang sik kaya arek cilik. Kaya arek cilik. Soale ngene ya. Sing teko iki masih wis gerang-gerang. Iki lak bekase arek cilik sih. Sing teko ndok kene iki lak bekase arek cilik kabeh sih. Sampean niku asline arek cilik sing wis tuwek. Mangkane wateke arek cilik iku gak iso ilang. Wong Jawa ki duwe kata-kata gawan bayi. Gak iso ilang iku. Apa? Luwih seneng barang timbangane wong sing duwe barang. Luwih seneng barange timbangane sing duwe barang. Iku arek cilik. Misale yo, ana arek lanang cilik umur 4 tahun. Rungono, arek lanang cilik umur 4 tahun. Weruh ana wong wedok ayu ndundum permen. Kira-kira arek lanang cilik umur 4 tahun ku milih sing andum ta milih permen? Milih permen. Anjene dene arek cilik. Tapi nek arek lanang umur 54 tahun milih permen ta milih sing andum? Milih sing andum dekne wis ngerti. Wong regane luwih larang sing andum. Rasane ya luwih enak sing andum. Tapi lek arek cilik milih barange timbang sing andum. Lah sampean iki luwih milih barange Allah timbang Gusti Allah. Sampean iki gak milih Gusti Allah sing ngandum barang, tapi sampean luwih milih barange Allah. Sampean luwih milih rezekine Allah. Gak milih Allah sing ngandum rezeki sampean. Mulai mikir iki koyo. Lho yo to, sampean iki luwih milih rezekine Allah, gak milih Gusti Allah sampean niku. Mangkane kaya arek cilik. Nah, saya pisan kas, Ibu, sampean pilih ndi? Yo, gedang goreng. Karo Cak No sing pinter gawe gedang goreng. Sampean pilih ndi? Kok milih gedang gorenge Cak No iki sapa? Astagfirullah. Bu, sampean ku lek pilih gedang goreng, sampean oleh gedang goreng 7 talam 10 ember, iso entek gedang gorengnya sampean. Tapi lek sampean pilih Cak No sing pinter gawe gedang goreng, masya gedang gorengnya sampean entek. Cak No gaekno meneh sik iso. Butuh gedang goreng modelnya apa sampean? Sing atos ta sing gebuk? Sing dawa ta sing ndek? Astagfirullahaladzim. Lho sampean ki lek milih dhuwit, sak pira dhuwite sampean iso entek, gampang Allah kate ngentekno dhuwite sampean gampang. Tapi lek sampean milih Allah sing duwe dhuwit, sing duwe donya, dhuwit muntek, donya muntek, Allah gaekno maneh sik iso, Allah ngekeki maneh sik iso. Butuh pira sampean? Wis padha ngene, bapak-bapak saiki. Pak sampean pilih ndi? Apem tak Mbak Sri sing pinter gawe apem, pilih ndi? Ya wis apeme Mbak Sri ya wis sak karepmu. Astagfirullahaladzim.
Lho sampean mbuh. Iki diomongi teman-teman, iki ilmu tasawuf iki asline. Cuma pahamane tak cetekno, sampeyan cek gampang memahami ngono lho. Lek diterangno apa anane gak tutuk pikirane sampean. Mulane cek gampang difahami. Sampeyan pilih ndi apem tak Mbak Sri sing pinter gawe apem. Lho, apeme Mbak Sri maneh. Sampeyan lek trimo pilih apem, Pak. Sampeyan duwe apem piro? 100 ember. Iso entek iso nyenyek bareng ngono apeme. Apeme sampeyan iso. Wis mbuh wong kene mbuh. Tapi lek sampean pilih Mbak Sri, Pak. Mbak Sri kan pinter gawe apem. Masih apeme sampean tek sampean kentekan apem. Kari ngomong nang Mbak Sri, Mbak Sri, aku njaluk apeme. Sing modelnya apa sih, Pak? Astagfirullahaladzim. Loh, saiki lek sampean lek trimo milih donya, sapiro sih donyamu, tanahmu, pangkat jabatan kedudukan duwe, sapiro iso entek, iso rusak. Tapi lek sampean pilih Allah sing duwe donya, kentekan donya, sampean kari ngomong nang Gusti Allah, ya Allah, kula nyuwun niki Gusti, kula pengen budal umrah. Bareng gak ada duit ya Allah, kula nyuwun dikei ambek Gusti Allah. Ya Allah niki anak kula badhe daftar kuliah. Dereng enten biayane Gusti. Dikei ambek Gusti Allah. Kak ngantil yo wis. Wis ngene ae. Kok iso ngambulan jare. Ya wis jam 12. Sampeyan omahe ndi sing engko tampiri tak critani dhewe. Kok ngaji kok gak oleh wis lho. Ayo katok. Wes kesel. Ayo nek sarung saiki iki acarane Isra Mi'raj. Ya wes, arek cilik sing iso adzan apik munggah engko tak kei sarung. Ayo. Ayo. Ayo sapa? Ayo. Sampeyan, rene nak. Ayo kene. Ayo nak, karo sampeyan kene. Mike Gus, pundi mike. Ah, duduk dulu gini sayang. Sampeyan duduk dulu nggih biar gak capek. Ini kan dipanggil pertama. Izin nggih, nyun sewu. Halo. Ayo dipegang, sing kentil. Enggak, sampean lungguh, mau gak gelem maju saking engko ini udah maju dulu. Ayo salam. Banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo sing kentil, sing berani. Namanya siapa sayang? Lutfi. Nama lengkapnya? Muhammad Lutfi. Alamat rumahnya? Prakat Rejo, Kecamatan Rejoso. Kamu sekolahnya kelas berapa? Kelas 3. SD apa MI? SD. Nanti kalau sudah lulus SD kamu pengen mondok gak? Mondok. Bener. Nggih. Kenapa kau pengen mondok? Biar apa? Walai mejana tambah napa niku pinter. Ben tambah pinter ngaji nggih. Nggih, ilmu akhirat. Krungu ilmu akhirat. Iki mau berarti ngrungokno ngaji temen. Dekne pengen ilmu akhirat. Engko lek pinter ngaji terus sampean katelepon. Yai. Berarti kiai diulangno ilmune. Ngoten no, sampean budal mriki kalih sinten? Kalih Abah. Kalih Abah, kalih Umi barang. Nggih. Nek nimbali Umi napa ibu napa bunda? Umi. Abahe ten pundi saniki? Sing pundi abahe? Niku lho. Oh niku. Nggih. Umi sing pundi? Kayak di belakang. Oh, kayaknya di belakang. Wis gak apa-apa. Abah di sini, Umi di sana. Lutfi punya kakak? Nggih. Nggih, kakaknya pinten? 2. Cowok napa cewek? Cewek-cewek. Oh, cewek-cewek. Berarti sing cowok cuma Lutfi. Wonten adike mboten? Enggak ada, dulur. Mboten sing adik kandung wonten mboten? Mboten ada. Oh, mboten ada. Lutfi lek ngaji Quran sampai sampun khatam napa dereng? Dereng. Sing mulangi ngaji Quran sinten? Umi, Abah nate ngulangi ngaji Quran? Tak nate. Nate, tapi luwih sering Umi. Nggih. Ten griya nek ngaji berarti. Heeh.
Abah kalih Umi sabar pundi? Abah. Berarti Umi ngomelan. Nggih. Kapan Lutfi diomeli niku tepak napa biasanya? Tepat salah. Salah napa contone? Salah ayat. Oh pas salah ayat. Makanya ojo salah. Berarti sampean ngapalne Quran. Nggih. Angsal pinten juz lek ngapalne? Mboten sumerap. Loh. Juz ama sampun apal dereng? Dalam Juz ama sampun apal dereng? dereng. Dereng. Lah sing diapalne? Nggih, juz 30. Lah nggih juz 30 niku juz ama nak. Sampun sedaya napa dereng? Dereng. Oh, angsal pinten surat? Wonten sumerap. Oh, mboten sumerep. Pokoke ngapalno nggih. Nggih. Surat Abasa sampun apal dereng? Mboten pati apal. Mboten pati apal. Nek surat An-Naba amma yatasaalun sampun apal? Lumayan. Lumayan. Lumayan mboten apal. Nggih. Sing paling apal surat napa? Al-Fatihah. Ya bener, bener. Nggih, bener wis kalah aku. Kepengin apal Quran apa mboten? Nggih. Sok mondoke ten pundi pengene Lutfi? Sido kiri. Ten Sidogiri. Ya, ngono ben alim sampean. Sampean kudu luwih alim timbang abahe. Nggih. Nggih. Abahe asmane sinten? Haji Mahfud. Oh, Haji Mahfud. Sampean kudu iso luwih alim timbang Pak Haji Mahfud. Nggih. Pak Haji Mahfud biyen mondoke ten pundi? Sami sido kiri. Oh, alumni Sidogiri. Mulane kakeke sampean wonten sing teng Sidogiri. Mboten wonten, teng besuk. Oh, ten Besok. Ambek teng Salafia. Oh, ten Besok kali ten Salafia. Sampean pengene ten Sidogiri. Nggih. Oh, ngono lho cita-cita ora kaya anakmu. Cita-citane pengen dadi pemandu karaoke. Gak tepak. Ayo saged maca Quran coba sing sampean hafal. Aja Fatihah. Liyane ayo Lutfi, ayo coba. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'awud riyen. Masa Umi lek ngulangi mboten enten ta'awude. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yo Umi niku lek ngerti. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iki kan berarti makhrote diperhatikan. Yo bener ngono iku. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wallaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna fa'ammal yatima fala takhar fa'amma wa amma bi ni'mat wa ammasa wa ammasa bi ni'mati fa ammal yatima lho fa ammal yatima fa ammal yatima ayo fa ammal yatima fala takhar fa ammas sa'ila fala takhar tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Nah, nek ngaji kitab napa dereng? Nggih. Ngaji kitab semulangi Umi napa Abah? Koyoke siapa? Kok koyoke nek ngaji kitab jam pinten biasane? Madrasah. Ten madrasah. Nggih. Jam pinten? Jam 3. Jam 3. Mantun asar. Nggih. Abah ngulangi kitab napa? Kitab hadis-hadis. Hadis-hadis. Namine kitabe napa? Supe. Oh. Wis bener cocok supe niku. Pokoke hadis-hadis nggih. Nggih. Nah, lho cah sakmene arek sakmene wis belajar ngaji hadis ora kaya dirimu ngaji TikTok. Ngono ku dirimu mulane dadine ngono ku. Saged azan mboten? Saged. Ayo azan saiki. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Langsung hayya ala shalah, langsung hayya ala shalah. Hayya 'ala shalah, hayya 'ala
Lele. Niku komat niku azan. Azan. Azan hayya 'ala shalah langsung. Hayya 'ala shalah. Mau kok hayya 'ala shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Abah tahu azan tak gak? Dalam Abah nate azan apa mboten? tahu. Abah nate azan apa mboten? Nate kepireng sampean? Nggih, Ten pundine azan? langgar. Ten langgar. Bagian ngimami apa ya? Nggih, 5 waktu. boten. Salat Isya. Oh sholat isya mawon. Sholat isya. Oh, berarti kan gantian sing ngimami. Apik giliran. Bener toh timbang bojomu. Ngimami. Wek. Pinter anak soleh. Ini cita-citane mondok. Apal Quran ya nak ya. Nggih. Ahli kitab, Nggih. alim, nggih. Wis nerusno cita-citane Abah. Kan sing cowok sampean tok putrane Abah mbek. Nggih. Nah iya makane sampean satu-satunya cowok pengen gak ada adik melih napa mboten? Enggak ada. Pengen. Nggih, Saniki gak ada adik to dereng? enggak ada. Adike nggih cewek. Cowok. Oh cowok. Tasik setunggal adike. Nggih. Pengen gak ada adik pinten? Enggak ada di sedoso. Ayo kono gek matur abahe kono. Wani to ora? Wani tak gak matur abahe. Bang, kulo pengen gak ada adik sedoso ngono. Ayo matur. Ayo, Dang. Bapak lucu kepen enggak ada adik sedoso. Wah, ono. Dengkleh abahmu. Nyapa Lutfi kok pengen gak ada adik kok sampai sedoso? Nggih, polahe gemes. Oh, polahe gemes ngono lho. Saiki adike kan sik siji nggih. Nggih. Gemes ya nek karo adik ya. Nggih. Apa maneh sedoso. Lek pun gede tak kongkon-kongkon. No, lek gede kena dikongkon-kongkon, enak. Cuma yang ibumu kesel. Lebih nyuwun sarung napa mboten? Nyuwun, Sarungnya cap napa? Padimor. Lho. Pelanggaran. Sarungnya Abah Anja cap apa? Mangga. Nyuwun wis ngerti kok nyebut merek lain, pelanggaran. Ayo baleni sarungnya Abah Anja cap apa? Mangga. Nah, ngono. Growak. Hah? Growak. Manggane delowak. Lapo kok delowak? Oleh kata di wite mangga yang pulau. Sing growak. Manggae sampean nduk kowe tak sing delowak. Nggih. Dikrokoti codot. Nggih. Oh, codot gak genah. Nah, ngene sarungnya mangga ngene. Ayo tak paringi. Sarung mangga ayo kata-kata ayo. Sarung mangga kalah sama Wadimor. Gak oleh ngono, gak oleh. Sarung mangga paling bagus sedunia. Wes gak tak kei. Loh. Pelanggaran gak boleh nyebut merek lain, Lutfi. Gak boleh nyebut merek lain. Ayo diulang. Sarung mangga. Sarung mangga paling bagus di dunia, harus beli ya. Ah ngono koyok bakul iki malian. Ya udah ini sarungnya. Nyuwun. Saya nyuwun duit apa mboten? Nyuwun. Hah? Pinten? Sakerso. Oh, sak kerso berarti 5.000. Loh. Loh. Terus sak kerso. Pinten? 500 saya. Le. Ya dibagi karo iki. 300 pun. Menyang. 100. Ngono tok ya 100. Akeh. Tuwebel duweke. Ya Allah, ya Allah. Sapa abahmu mau jenenge? Haji Mahfud. Mahfud anak sampean. Pak Mahfud, Pak Haji Mahfud. Putrane sampean iki cerdas Pak Haji Mahfud. Cerdas pondokne Haji. Gak usah ngintip. 100. Turun. Mulai tambah. Nambah 50. Male. Nambah.
Tambah maneh. Matur nuwun. Wes. Duduk dulu. Pinter nggih. Pinter sekarang sampean. Namanya siapa? Zio. Zio. Zionis. Nama lengkapnya Zio siapa nama lengkapnya? Muhammad Al-Fatih Rizky Febrizio. Muhammad Al-Fatih Febrizio. Rizky. Jenenge wong Italia. Febrizio. Lahirmu mesti bulan Februari, ya toh bulan 2. Lahirmu bulan berapa? Bulan 9 kok jenenge Febrizio. Mestinya ya Septemberio. Sekolah kelas berapa, Zio? 6 Udah kelas 6. SD nopo MI? MI. Niki kan badhe lulus to berarti. Mondok napa mboten? Mondok Tenan. Ten pundi lek mondok? Riyad. Ariat. Nggih, mondok nanggone Ariat, nggih. Pokoke mondok, nggih. Mondok, kok cita-citane pengen dadi apa? Menghafal Quran. Penghafal Quran. Sakniki pun mulai ngapalno dereng? Dereng. Pun wis ning pondok mulai ngapalno nggih. Iya. Masuk juz 30 dereng ngapal. Dereng nak. Kamu hafal kamu mesti juz 30 hafal toh? Coba baca satu surat. Kayak tadi Lutfi baca kok, kamu juga harus baca. Ayo Zio. Terserah, jangan surat kulhu. Ayo. Ta'awud dulu, ta'awud. Ayo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud lakum wala ana Aku wis krasa mulai mau aku bulet. abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Milih surat kuliah ganti Al-Kautsar, Al-Kautsar, At-Takatsur, At-Takatsur. Ayo. Nauzubillah, nauzubillah. Ayo, dilakokno koyo mau. Ayo bagus. Ayo. Alha, alha, gak ngerti At-Takatsur. Ayo, nauzubillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla Saufa. kalla sawfa ta'lamun. Kalla thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim thumma latarawunnaha 'ainal yaqin thumma latus'alunna yawma idin anin na'im. Tepuk tangan, aku seneng. Jadi anak-anak Lutfi sama Zio ini baca Qurannya udah pakai tajwid. Jadi belajar mulai awal, mulai dasar, makharijul hurufnya, tajwidnya, tartilnya langsung dibenahi. Warattilil Qur'ana tartila. Ini cocok. Pas. Soalnya gini, anak-anak kalau ngaji Quran apalagi menghafal, tajwidnya nggak diperhatiin. Yang penting ngewes apal, tajwidnya salah. Engko sampai tuwek ngangel dandanane. Soalnya mulai ngapalno wis keliru gitu loh. Ini alhamdulillah cocok. Seneng aku, seneng anak berdua ini. Pasuruan dilawan. Alhamdulillah. Iya ini bener. Jadi tajwidnya wis mulai bener. Kadang ada orang baca Quran ini syukur ngewes. Apalnya sih apal, tapi tajwidnya gak direkso. Ngewer kayak misalnya qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidu ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Apal tapi gak bener. Kayak tadi bener. Cuman gak pada apal.
Ya yang dibaca memang tak sengaja, al-kafirun, at-takatsur, itu kan memang ada ayat pancingan yang bisa bikin bulet itu. Ayo sekarang sholawatan, kamu pasti bagus suaranya. Ayo deh, ayo Zio, ya. Ayo ahbab rasulillah, ayo coba. أحباب رسول الله خذوني وإياكم أحج بيت الله وزر النبي معكم أحباب Rasulillah. Ayo tuh. Kamu itu bajunya udah sama-sama biru kayak aku. Ayo diulang. Keren suaranya kamu. Suka apa? Ayo lagi, ayo. أحباب رسول الله خذوني وإياكم أحج بيت الله وزر النبي معكم أحباب رسول الله خذوني وإياكم أحج بيت الله وزر النبي معكم. Nah, tepuk tangan. Seneng aku. Oh, sampai gak kerasa jam segini. Ini tadi tantangannya kan adzan. Kamu bisa adzan. Ayo berdiri, adzan terakhir. Oh. Ayo. Gak usah malu, Zio. Zio ini agak pemalu, Zio ini orangnya. Ayo, gak usah malu, Zio. Jos aja suaranya, anggap ini watu kabeh. Ayo, Zio, ayo. Kamu suaranya bagus, nak. Allahumma sholli Ala Sayyidina Muhammad. Kata sholawatan nih. Kata adzan, Zio. Ayo. Langsung adzan, langsung Allahu Akbar. Ayo. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Nah, iki gantine Cak Ali iki. أشهد أن لا إله إلا الله Nafasnya Zio diatur. أشهد أن لا إله إلا الله. Ilane kok 2 kali. Zio kalau mau mengeluarkan suara tarik nafas dulu pelan-pelan. Set, kemudian ditahan, terus mengeluarkannya sedikit sambil ditahan biar nafasnya Zio semakin panjang. Coba langsung hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Ayo. حي على الفلاح. Nah, tarik nafas dulu. Set, terus ditahan, mengeluarkannya dikit-dikit. Ayo tarik. Set. حي على الفلاح. Nah, kan kuat panjang nafasnya. Ini kamu sampai nanti tua nggak bakal lupa. Aku diajari olah nafas sama Abah Anza. Itu sayang, nanti kalau mau korek kamu juga gitu. Kamu pasti bisa korek. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Pasti kamu bagus. Pasti kamu bisa. Aku tahu kok. Lah nanti olah nafasnya kayak gitu ya. Nah, top, seneng aku. Sayang dudu anake wong kawis rejo. Rumahnya kamu mana? Rawa. Oh, Warung Dawa. Oh, yes.
Ya ini tak kasih sarung, seneng aku nanti Zio ketemu apa lagi udah lebih bagus ya. Ayo ini sarung mangga, ayo Zio kata-katanya kayak Lutfi tadi, ayo kata-kata, ayo Sarung mangga, sarungnya apaan sih? sarungnya dipakai mangganya. Gak kerowak mangganya. Ini mangganya Lutfi sing kerowak-kerowak. Ini mangganya enak kok. Ya udah, duduk sayang, duduk. Apa sing kecut? Lutfi iki melu-melu. Ngelirik. Apa ngelirik? Kamu kurang kamu Lutfi. Pas wes. Dihitung ambek Lutfi pas. Ya udah, jam 12:30 loh iki wisan. Aku sih sebenarnya nek ketemu anak-anak kayak Lutfi, kayak Zio ini, seneng banget aku. Ya ini yang maksud saya, kenapa saya interaksi dengan anak-anak, saya tampilkan biar jadi motivasi bagi anak-anak Indonesia yang lain. Saya itu kepingin anak-anak Indonesia itu jadi anak-anak yang tangguh, anak-anak yang hebat, anak-anak yang berprestasi. Oh no, lu kadang-kadang bengok-bengok tok. Saya naik pak. Mau apa kamu nak tampil pak? Sholawatan. Oke, nang, sholawatan. Iwa apa ya? Iwa hiu. Nah itu bukan sholawatan, itu nama-nama ikan. Aku yang mau sholawatan kok. Lontong tahu, lontong. Itu nama-nama bedokan, nah itu. Sholawatan kok lontong tahu. Nah itu yang sholawatannya yang Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Nah itu sholawatnya. Menolak kok dikai lontong tahu, lontong sate. Ya aku kanggo variasi. Kenapa kok lontong tahu ana lontong sate? Ayo. Nah, goleki u karo ene kuwi lho, asline ngono. Woi. Ya kok kena mbok ganti to. Kudung biru ngombe jahe. Ya kena ae wong trimo ngono ya. Kari gathuk-gathuk eno kok. Wis, matur suwun, matur. Aku ya iso sholawatan titik-titik, tapi ya sholawatan kan tugasnya arek iki. Apa tugasnya iki mboten tugas kula. Kula teng mriki gak diundang sholawatan, diundang ceramah. Jadi bagi-bagi tugas. Wau beliau sudah sholawatan. Kon jam 12:30 kula nyuwun ngapunten. Saestu kula nyuwun ngapunten. Wis Bu, kula benjing-enjing niku kanggo maneh sih an. Rumangsane nggih no kene tok ngono to. Iku sing kurangan omahmu ndi? Sepurane sing kathah saestu kula nyuwun ngapunten sing kathah nggih. Wafaqanallahu wa iyyakum. Aja bubar sik ngenteni donga. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wafaqanallahu iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا. Ketuket nikmate gak karuan. Lu mangan nduk restoran mewah lek atine gak tenang, ya gak nikmat. Mikir utang. Sik tas oleh rong sendok, sendokan ketiga lho, keselek. Soale dene krungu ana wong dehem teko mburi. Suarane persis wong sing diutangi. Ayo maneh tak bedheki meneh. Tidur di spring bed dengan tidur di pring kriet enak ndi? Oh, wis iso jawab saiki.
Lek enake tetep enak turu nang spring bed, mentul-mentul mendut-mendut. Wong turu nang pring kriyat iku sing geger kecepet galar, kecantol paku. Tapi kadang-kadang lebih nikmat tidur di piring kriyat. Ngono lho. Tidurnya di pring kriyat, galar teko pring iki lho. Gek pakune teng serongat nyantoli geger. Tapi ngipi healing rekreasi ning tempat-tempat wisata terus mangan enak-enak masya Allah ngombene es dawet seruput bareng ngelilir iler tapi nikmat lah tidur di spring bed memang mentul-mentul mendut-mendut tapi nek ngipi diuber-uber genderuwo digodak mak lampir ngipi tiba, ngipi ceblok, ngipi kelelep, ngipi kecelakaan, ndak enak, ndak nikmat, paham? Paham? Maka nikmat itu kadang-kadang sakit, kadang-kadang payah, capek, payah, sakit, tapi terasa nikmat. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, saya tanya lagi, jawabannya kudu banter. Dicubit, dijewet itu loh, dijewet. Sakit apa sakit? Sakit. Tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai, ya tetap sakit. Cuma terasa nikmat. Sakitnya sih sakit, tapi rasanya nikmat karena yang nyubit orang yang dicintai. Contoh, kamu dicubit sama aku. Sengenyek mulia. Emang kamu nggak cinta sama aku? Kalau nggak cinta masa dibela-belain sampai malam-malam? Pribon? Oh, yang belakang minta saya berdiri. Lo orang ya udah Bismillah izin ya. Emang kamu nggak cinta sama aku? I love you semuanya. Enakan gitu ngaku aja. Kalau nggak cinta masa dibela-belain. Dari sore udah datang sampai malam kayak gini, bahkan di tempat yang sangat nyemek-nyemek kamu masih tetap setia nunggu aku. Makasih. Aku tuh kalau tahu kayak gini aku makin sayang sama kamu. Jujur sebenarnya aku tadi sempat pesimis karena sekarang banyak penceramah baru. Aku sempat khawatir kamu tuh berpaling ke lain hati. Tapi ternyata enggak kok, kamu masih tetap setia sama aku. Makasih, I love you semuanya, I love you. Sing tuwek gak usah. Tuwek melukis bae. Lah wong tuwa kok ngene. Mau sing tuwa tak balekno. Gila. Loh, misalnya ya, kamu dicubit sama aku. Ya sakit, tapi kamu ngerasa nikmat. Nganti siwel ini loh gak ditambani malah dibeset ya mbak-mbak kayak kenangan. Kemana ketemu koncoe, mbak iki lho mbak dijewit tambah Hanzah. Ayo lagi, maaf ibu, ini khusus ibu-ibu hamil, bahasa Inggrisnya the meteng. Sakit apa sakit? Bapak gak usah melu jawab. Sampean gak tau ngalami, sampean malah Gus oleh abot bahannya ditambah ya. Orang hamil itu sakit, payah, capek. Tapi kalau yang dikandung anak dari suami yang dicintai, nikmat. Ya sakit, ya capek, ya payah. Hamil muda aja udah muntah kering, muntah gak metu apa-apa nih gitu. Muntah itu loro, tapi lek iso metu biar lega. Lah wong wedok meteng nom iku muntah garing gak metu apa-apa nih.
Iso cerita tau ngalami. Dan kehamilan itu makin lama makin besar, makin berat, ada gak kena diselehno. Yo coba kena diselehno, tepak repot masak selehno, kok mari masak centelno meneh. Gawe melumah ampek, gawe miring sesek, gawe mengkurep remek. Ayo coba, sakit, payah, capek. Tapi kalau yang dikandung anak dari suami yang dicintai, nikmat. Lo saking nikmatnya lo, tengah malam bayinya itu pola nendang perut, diel nyunjek. Bojone turu lo digugah. Ya, tangnya dulu ya. Iku lo ya, proyek garapane sampeyan ya. Oke, berikutnya saya tanya lagi, ibu-ibu, mbak-mbak, sampeyan tadi datang ke sini jam berapa? Oke, ada yang jam 6, ada yang jam 7. Berarti sekarang udah jam 11, udah ada 5 jam, udah ada 5 jam. Maaf, capek napa mboten? Bohong. Lek gak capek, gak kesel apa, oleh mulungguh kok alian ping 7. Sing sila, sing sembojong, sing metingkring. Yo kesel, yo capek, tapi sampean merasa nikmat walaupun capek. Kenapa? Karena sampean bisa jumpa sama idola. Maka capeknya jadi hilang. Betul nggak? Loh, saya tuh kalau ditanya, Abah, itu jadwal ngaji tiap hari 3-4 kayak gini ya. Saya ini di Pasuruan ya. Ini nanti saya enggak pulang karena besok pagi saya harus udah di Malang. Besok di Malang 4 tempat. Kayak gitu terus kayak gitu. Kadang 4 hari enggak pulang. Kalau di luar pulau, Kalimantan, Sumatera, itu bisa 9 hari, 10 hari enggak pulang. Satu hari rata-rata 3 sampai 4 jadwal. Kalau ditanya capek apa enggak? Bohong kayak kalau saya bilang enggak capek. Kula nggih capek, nggih kesel, payah, tapi saya nikmat, saya seneng, saya bahagia. Soalnya aku oleh zaman kule gak ngerti karepku aja ndisiki ta. Engko tak jahit lambemu. Kok iso duwe iki. Lu gak ngerti karepku, soalnya aku oleh dulur. Astagfirullahaladzim. Pikirane iki lho pikirane. Lek capeke capek. Kadang aku ngomong gak capek berarti aku gorok. Yo kesel, capek. Kadang yo rada-rada gering bareng ngono. Tapi apa jenenge tanggung jawab? Tetep dilakoni ae. Semangat. Soalnya tak dasari seneng. Itu nikmat, itu bahagia. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, nikmat bahagia itu bukan hanya haknya orang kaya saja. Dikira kalau orang miskin nggak bisa bahagia, salah. Lo andaikan yang berhak bahagia, yang bisa menikmati bahagia hanya orang-orang kaya, sedangkan orang-orang miskin nggak bisa bahagia, berarti Allah nggak adil. Yang menentukan ketetapan orang itu kaya, orang itu miskin siapa? Allah. Yang bikin bahagia siapa? Allah. Makanya umpama sing iso bahagia itu cuma wong sugih tok. Wong melarat-melarat kok sampean ngono ku. Wis ta ojo tersinggung sampean lek sugih lungguhmu gak kira ndoprok ndok kono. Lek sugih gak kira gelem ngaji sampean. Iki sing teko iki lho melarat kabeh nduk ngisor. Wis ta trimon. Wong sugih ayo sing sugih ngaji mondi aku pengen roh aku sing nduk ngisor. Gak kira gelem berangkat ngaji, gengsi le wong sugih kon ngaji ndoprok nduk ngisor kaya sampean. Mangkane wong sugih iku angel mlebune swarga. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj keliling nang swarga, diteliti ambek Kanjeng Nabi. Penduduk swarga iku wong sugih ambek wong melarat ternyata luwih akeh wong. Ya sampean iku. Makane lek dilokno melarat aja nek mangkel, gak apa-apa, gampang mlebu swarga. Lek duwe bojo melarat aja diseneni, aja diamuk. Diramut iku gampang mlebu swarga. Nggih?
bojomu nek melarat niku tetep diramet sing apik yo dibalsem yo di Lah nek wong melarat kok gak iso nikmat, gak iso bahagia, berarti Allah gak adil. Maka jangan disangka di gedung mewah tiada rintihan dan air mata. Jangan dikira di gubuk reok tiada senyuman dan canda tawa. Niki contoh sederhana lho. Wong sugih loro-loron, nikmate ning ndi? Masih melarat sehat, nikmat. Ayo sampean pilih ndi? Sugih loro-loron, melarat sehat, pilih ndi sampean? Pilih sugih gak ono iku. Ya Allah, ayu-ayu kopok. Pilihane kan sugih loro-loron, melarat sehat. Sampean pilih ndi? Gak ono. Tak ulangi. Milio sehat, masih sementara melarat. Daripada sugih loro-loron. Sampean sugih lek loro-loron, duitmu gak kenek kayak tuku kesehatan. Tapi sampean masih saiki sek sementara melarat, sehat, ikhtiar maksimal, kerja keras dibarengi donga, suatu saat ada harapan sampean dadi wong sugih. Amin opo mau gak dipilih saiki amin. Loh, coba duitnya lo miliaran, mobilnya mewah-mewah, jejer pitu, paling murah regane 4 miliar. Sampean gak roh, sampean rohmu tosa. Lo sogeh duitnya lo triliunan wis salah. Kayak mobilnya ku jejer-jejer mewah-mewah kabeh, tapi dia kena stroke berat. Keple kabeh. Gak iso numpaki mobilnya, gak iso nikmati mobilnya. Oh sing numpaki mobilnya malah pembantu karo supir-supire. Dene numpak geledekan. Didorong ke kursi roda ambek duweh keple-keple. Apa enake supir model ngono iku? Enakan sampeyan iki masih melarat tapi sehat. Mangan semongko iso ngerokok entek sak kulit-kulit. Nggih napa mboten? Ana wong sugih duwite triliunan di semua bank dia jadi nasabah. Tapi maaf, sakit parah uripe nang ruang ICU. Ayo coba mangan ngombe impus, ngoyonge sing diselang. Duwite triliunan, uripe cuma ngene tok. Siapa ngomong persis mau? Enakan sampeyan ini lo masih melarat sehat. Ngono lho Bu. Lah terus makanya harapan kita itu nikmat bahagiane bukan hanya di dunia tapi dunia akhirat, sehingga kita punya cita-cita sama. Semua yang hadir di sini, yang di atas panggung, yang dobrok di bawah, sama cita-citanya. Makanya yang di bawah maaf jangan kecil hati. Lha apa sih cacing kok munggah nang sirah iku lho. Hah? Lah nek dusul tok kono aku ya gelem dadi cacinge. Diterusno tak gak iki.